kondo arom cahyane ambangan cendek kembang menar kala sekar melati breges kaya pinulas pindah golek kencana tambene kang amula tamah lara aswara Agiar gumunar cahya neman carang kaya terjepi neber sebat madu SMP ngeciwan renalan wengi gawe ruci tengati ya mas barat sirat kones barat sirat pasewakan jeruk nayoko kenes nenes saleh rojak nanas pantose wadahi gelas tiwas nuruti wong ora welas ala bapak rojak nanas nuruti wong ora welas kondo arum sayane ambangan cendek kembang menar kala sekar melati breges kaya pinulas pindah golek kencana tambene kang amula tamah lara asara Ayilar sumunar cahya memang corang kaya terjepi neber sebat madu SMP nguciwat renalan wengi gawe ruci teng ati lan
palastro wengereni rukmi jinggosa upama ya mas ya mas jane awas mami awak mami tante losa ngestu ing tiang dasar kembing paten nono eman wong bagus yen kang situ mahaking leno pipis tase tak saka kang mawa padha iba ninar pati Satyane kelakon yen sirana nyambut gawe ngono-ngono pasti ing
royong nyambut gawe sirah seneng gepang ngare Latri jalan cebalone mumpul komandang sarate aku dhisik ora ngateni digawe becik ora netani ngono ya ngono saja ana ing ya ngono nusul ngeningson nentro anda carane goreng gotong royong karo kancane ngono-ngono teja terata maneman atma janata rahwana gones Citeng war doyo lale lale lo jarweng janmo mane mane man janmo kang koncatan jiwa gones wong prawira wong prawira rama wong prawira mati
kekes lawan rosak kas-kas dahat tis tis sang Rama Samadangi jagat duk mungup mungup aning
sapuja ing wukir marababak bang sumirap krasa roteng surya mega lan gunung-gunung Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadrotal muhtaramin para alim saha para ulama, para kiai guru sandra ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ning lagi ingkang dahat kawula bedeni. So kawula tenggo pitutur luguripun rinten belasan dalu. Para pepundhen pini sepuh aji supaya kang sampun tuku pana ing pamaos lebda ing pitutur kiblat ing panembah kang pantes pinundi sa kinabekten. Sarjana sujaning budi para priagung pangemban saha pangembating praja minangka pandham saha pandham ing kawula dase kang pantes sinudarsana. Sumrambahipun para tamu kakung sumawana putri ingkang tugu dahat kaliga murdateng akrameng. Teni kandhile nambaran tratsila ing budi mewah ngaturaken sewagung ing pangaksama mugi pinarengna kawula gambuka. Piwaraning suka wenganing wicara dwaraning akandha perdhapa keparengipun pepundhen kula pun bapa rawiyantama. Ing pangajabganipun ana tepi sudarmaning asepuhang raget Sekar Cempaka Mulya Suta Pahargya Siwi. Wonten ing kaluan prasaja kawula piniji minangka pangandhawe lara kene ngaturaken mungguh rancak ugi rerencenek laksitaning adicara. Pabaran prasaja namung kewelo sadaringipun kawula gamurwani lekas saha wekas ing kareti gatining sedya supados purwa. Madya ngantos wesananira kalih Srubeda nirsambe kala keparang kadherekaken nguncupaken asta nurungaken jangga muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng-paring rahmat nikmat gumalareng alam agasang madyaning bebrayan agung katiti sagung dumadi kabagyan kaminulyan ingkang sampun kajiwa saha kasarira jengandika para sumrambah dumateng kawula saking wonten ing kalenggan prasaja kula jengandika saged minangkani menapa ingkang dados undanganipun pepundhen kula pun bapa Rawiyanto sekalian Ibu Sulastri ing pangajab kasuwun jurung donga pangestu sang istri ningganipun ana tepi sudarmaning asepuhing raget Sekar Cempaka Mulya Suta Pahargya Siwi. Tri putra kakungipun ingkang sesilih Raka Mas Bagus Muhammad Teguh pun karsan jalu rami pikantuk gedho ayu rara vitalista trikitarnaya pawestri saking pepundhen pun Bapak almarhum Sadimin Ibu Marfu Ngatun
Kang sampun kepareng mijil saking laladan sida mulya wana asri wewengkon Caruban. Drikaranten saking donga pahitujengan Andika Prawu Kakuk Sumawana Putri. Menapa ingkang dados hajatipun karekatipun pepunden pun Bapa Rawi sekali Ibu mugi tansah winengku ing suka basuki. Datan katalumpen salawat wen salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita ingkang minangka mustikaning jagat. Panembahing kiblat panuting para umat nggih baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad. Kula jengandika ingkang mawantu-wantu pitulungan wiwit donya ngantos delahan samangke. Prawa Kakung Sumawana Putri wonten ing adicara ingkang sampun karantam karinumpaka sakala wangsa sepisan pambuka. Purnaning pambuka wijilipun Serat Maja manten putri saking sasana busana gya tumuju wonten ing madyaning sasana rinengga. Daya-daya pun katungga wijilipun Serat Maja manten kakung saking sasana palem tumuju wonten ing sasana panggih. Punarsa kapanggihaken kanthi pujanggening pawang kanthi hanut satataning adat widhi-widana ingkang sampun lumampah wonten ing laladan paring adineng. Sawetawis samangke pun paripurna panggihipun Serat Maja manten jangkit. Aju kira daya pun tanggap wacana pun aturaken. Namung kewala kunjuk ingkang kawogan minangka duta sara samangke tumapak ing gati katuran tumuju wonten ing sasana mawadhar sabda. Kene besenar soang ngaturaken wujudipun tanggap wacana. Sawis dangu Serat Maja pinanganten saripun lenggan wonten ing madyaning sasana ringga tilar ing pawan tumuju wonten ing madyaning sasana panti busana. Arsang racut wujudipun busana kanalendran santun busana kan tumuju wonten ing madyaning sasana rinengga. Kalajengaken Astungara. Serat Maja pinanganten saripun arsa kinirapaken wiwura ngajeng saprujawat asta kanggih ngontapaken sadaya para tamu. Tondo yekti adicara pawihan prasaja sampun paripurna. Kunjuk sagunging para tamu kakung Sumawana Putri katelengga kanthi mardika samangkingipun hangrantu. Titi laksitaning adicara pawiwahan prasaja purning gati. Tondo yekti purnaning pawiwahan prasaja wepire sampun wonten masan Astungara teng masan doa. Serat Maja pinanganten saripun kinirapaken wonten ing wiwara ngajeng sangyaning para tamu ngaturang jawab asta. Leren Mas yen jangkane reng teka rama-rama mulut wis sewu ngaslilian Tedinggi kunjuk para kadang tamu sawetawis udaring kandha babareng sedya tumapak ing tata cara piniji pepunden pun Bapa Rawi sekalian Ibu Sulastri kinipun arsa manggihaken Serat Maja manten sarimpit kala wau kula pun nampi warta bilih kirang saha langkungipun tabuh setunggal pramila sinambi ngrantu jenenganipun Ibu Pangrakiting Busana saking Maheswara Production dereng paripurna pramukunjuk sawetawis lenggah tumuju wonten ing sasana palenggahan sampun kasamaptaken dening para kadang-kadang Krida Dharma samangking genipun engestreni saha paring pangestu Serat Maja manten sarimpit pun kapanggihaken.
Murih manggih rahayu kalih srubeda nirsambi kala kepareng para kadang tamu nggih kadherekaken adicara tenar buka. Monggo adicara pun kita bikak sarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Cecala ingkang katenggo kunjuk jenenganipun Kadang Sang Suba Manggala. Cecala ingkang katenggo mbok pilih sampun paripurna sirat moja pinanganten putri nggenipun Anglulur Sarwangola Swadana saking sasana busana sumangga kadherekaken tumuju wonten ing madyaning sasana panti sasana rinengga daya-daya pun kawijelaken kepareng makaten kunjuk Bapa Rawi sekalian Ibu tumuju wonten ing madyaning sasana busana genipun arsa ngapit Jerat Maja manten putri punuli kaboyong wonten ing sasana rinengga netepi upacara panggih kepareng makaten. Pripun nggih saking ibu apa mbak ya nggih niki saking Prias manten utawi Pangrating Busana Mahiswara Production Mbak Tika nggih nyuwun cecala dari pawarta mbok pilih sampun sawegang gati samapta ing diri Jerat Maja manten punuli kawijelaken saking sasana busana tumuju wonten ing madyaning sasana rinengga kapareng netepi upacara ingkang sampun karinumpaka sakarantam sakala wangsa mbok pilih kepareng mekaten. Nggih kalih ngenteni wone sumuk. Nggih muga-muga niki mengki mboten Jawa. Karena udan nek kaya dek bengi wis alhamdulillah piye panjakku sing sisih kene medhuk. Niki Mbah Jono kalih niki sak deretan kene kegerujuk. Nggih, heeh. Budal nganti diloloni sore arep ndang delok toprak iki toprake gak entek dek bengi. Kita delok pemaine padha mlayu dhewe-dhewe. Lah kok bar aku ngono. Piye? Lakone entek dalan. Sepeda malih nggih Kadang Suba Manggala utawi panjenenganipun pangeti busana nggih mbok sepele sampun sawega ingkati tumunten cecala ingkang katenggo kepareng kadherekaken monggo Jerat Maja manten putri kawijelaken saking sasana busana tumuju wonten ing madyaning sasana rinengga kepareng mekaten. Ada ane wong pengen mesti ngendel ya. Nggih. Sabar sawetawis niki pancen tamune kebak Mbak Yuni, Mbak Kari nggih. Niki panjenenganipun pepundhen pun Bapa Rawi sekalian Ibu Sembatani yadipun menggugati katitik kadang tamu nggenipun sami paring pangestu dumateng panjenenganipun pepundhen pun Bapa Rawi sami rawuh senajan kawontenanipun niki mendung nganti panjake mau ya ini sing teko awan Mas Tomo ora ketang arep ngrewangi nggone Pak Rawi dek bengi kok kene mulih kok kene jam pira Mbak? Jam 2 ya Mas budal Daud
Nganti esuk mau. Nggih. Nggih. Wis sembene Mas Tomoy macem-macem. Dadi tukang traktor bareng. Nggih, sakniki. Monggo kalian ngrantu sampun sawega enggat sampun siap. Kastara sampun sawega enggati samapta ing diri Srat Meja manten putri pun kapit Rama mewah ibu ngiripun miji saking sasana busana gya tumuju wonten ing madyaning sasana ing lamun ta cinandra mawarna warna candrene. Saci seswarane pesok nawalok nadyan lamong Winurganda Weda Winurganda Weda kasiliring samirana manda punika ta endah ing pagargian wonten ing kalenggahan prasaja kawistara mustikaning pawiwakan nalika samana pangung korining panti busana kabeh Rama mewah ibu kya tumuli rasa kaboyong wonten ing padyaning sasana rinengga dasar wanodya kang endah sulistya ing warna ternedeng nedeng ing besi sangedi sarira tuwe nangedi busana kathik kapiwado parikedah ngagem busana kang sarwiretna hangimba busananing prames warinata tabing balejar pating pancurat lamun katempuh sunaring pandam kurung kang gangrengganing sasana adi tinon saking Mandrawa pindha karatika kang hasilih ing pernah agemaning kebayak baludru langking sinulam lirendolir kencana ripmi sinukuan prada binabar aparat sinulang beneng jening Tindaira Srat Meja pinanganten putripun kapit Rama miwah ibu ingkang ganggung kendel tindake sapecak mangu sapecak tumulih seng semeng waradaya kadriya mring tembine kang winisuda sajak sareju kang tumuju muni ngaling baludaking para tamu nalika samana wis ambir ngebeki jroning sasana pawiwahan kanthi kebak anggana raras Srat Meja pinanganten putri prapteng ugyan ingkang tinuju kajumenengaken genipun hang rantuk
wijilipun Sirat Mojo menten kakung saking sasana palarman tumuju wonten ing madyaning sasana panggih dering sawetawis dangu prapta wonten madyaning sasana rinengga katungka lampahipun Sang Pagrayu ingkang sampun angasta wujudipun larapan boga jenar sindung pinayang kalawasa kalpa nalika samana nuliapun kaliru wujudipun kembar mayang Sekar Sinom Parijata kayu klepu Dewandaru tringgih wahyuning judu kinarya pangapiting Sirat Mojo manten samangke anggenipun kapanggihaken kanthi anut santatreng adat widhi widana ingkang sampun lumampah wonten ing laladan baring hadiningrat Jengeni Sabta Widodari tumuruneng marca tunda hengesta puspita renonce breng satriya kang luhur kang wus labuh labet mring Gusti Ginanjar Wahyutama Sekar Dewa Daru kang sinebat kembar mayang iku dadya
sarana wigati tumrap kang mantu putra kawastara sampun samega gati samapta diri ujenganing paewahan nenggih Pangradi Busana ginipun narsa manggihaken Sirat Maja manten sarimbit kasuwun jenenganipun para kadang tamu kakung semawana putri samangke sadangunipun panggihipun Sirat Maja manten sira kepareng kasuwun lilaning penggalih jumeneng sawetawis kangge ngestreni saha paring pangestu gumuruh mbata rupuh sorake kathah bali wisma kang arengga rengganing gegodhong kang manca warna datan kadi wonten ing dalem pepundhenipun Bapa Rawi kanthi genggeng kumarenggeng kadya tantaka kang muni mangsa randeng candraning panggih Sirat Maja manten jumeneng sawetawis Bapak Ibu ingkang hangayap angin narubung Sirat Maja manten sarimbit mbata rupuh sorake gemuruh ginipun asung donga pangestu mring Sirat Maja pinanganten sarimbit nalika samana kawistarapun Sirat Maja manten sarimbit pun kapanggihaken kanthi hanut satataning adat widi wedana ingkang sampun lumampah wonten ing laladan bareng hadiningrat kawistarapun tangkeping asta sigra kadawan japa mantra sekti saking Ibu Pangrengga Busana dene menapa Sirat Maja pinanganten sare mugi nggenipun nggebir wonten ing madyaning bebrayan agung peparengan keluarga ingkang ayom ayem sageta angayomi satemah ingkang sinebat dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lumantar padaning netra tuntuming nala kambang kumambang tripuspita warna lebetipun Bakara Kencana kawistara Sirat Maja pinanganten sarimbit pun kautran wujudipun panjang ilang panjang werdining dawa ilang pun mastani ugi nggenipun anggebir wonten ing madyaning bebrayan agung ilang sakit sukerta panjang yuswa panjang-panjangkanipun ilang Joko miwah kenyok paraning sedya kang ngarsanakaraken wujudipun wiji sejati kinarya lestarining tumuwuh satemah hanjeng kumring pepadanira Sirat Maja pinanganten putri ameji isamparanira Sirat Maja manten kakung sakusnya Sirat Maja manten kakung midak wujudipun hantiga werdinipun meji samparanira Sirat Maja pinanganten kakung datanana kang pantes sangayomi nganti mring kiblating panembah Kajawi Sang Binagus dening salebetipun Bakara Kencana Tripuspita warna mawar
lamun ta winawar tembung ing memanis melati awit saking kedaling lati pinanganten kakung satemeh dados kumandel. Kastara sampun paripurna yenipun hanjeng kumpring pepadanipun keng kakung. Serat mojo pinanganten saripata anuli jumeneng minggah bangkit mandring pribadi nginggilipun kaikas tiba ing daru. Ing pangajap mugi nggenipun anggebir wonten ing madyaning bebrayan aku dados pasangan kang sejati. Lan ugi pun pangapiting Serat Mojo pinanganten saripun Rama mewah Ibu Arsa Asung Pralampita. Serat Mojo pinanganten saripun katuran unjukan wujudipun tirta wening Mangkuwardi genipun manunggaling jalu dalah pawistri kanthi wening saha meneping kalbu. Satemah dados jodho ingkang selawase. Kepareng sampun paripurna nggenipun ngaturaken wujudipun tirta wening samangga daya-daya Serat Mojo pinanganten saripit kang arsa sinegepan wujudipun sindur kang werna rekta lan seta. Sinegepan wujudipun sindur kang werna rekta lan seta Mangkuwardi Serat Mojo pinanganten saripit genipun anggebir wonten ing madyaning bebrayan agung mugi tansah waniya bebener wedya marakanista. Punarsa lumampah wonten ing madyaning sasana rinengga kanthi lumampah rinangkul pinempit kamban Rama mewah Ibu. Rama mewah Ibu sinartan mudhanipun Sang Kamajaya Kamaratih nggenipun angestrening Serat Mojo pinanganten saribit pun kapanggihaken sesanti moyo candrane.
Lulus Raharja panggihipun Sirat Paja manten sarimpit nalika samono pun kapanggihaken sawetawis kapundhut gambaripun tumanit dening adicara sampun komplit kala wau bobot timbang tancep jero pun kalampahaken sawetawis samangke inipun arsang lajeng adicara candhaipun Nendeje adicara kerabongan jangkep pindha curiga manjing jroning warangka Sirat Paja pinanganten sarimpit panggihipun sameneika sampun manunggal sajuga paraning sedya arsa lan karsanipun arsa lelumban wonten ing samudraning bebayan nagaraken wujudipun wiji sejati kinari lestarining tumuwuh. Mas Kicuk tak jeke dadi komandan nih, dadi komandan anak buahe tan saya. Nggih. Awake tan saya lemu. Winginane tak kabarno Kicuk saiki kok mundak melenduh-melenduh lho pipine. Bareng ngono sudane iki sangka sisih, gak ngerti lara untu wae. Nah, tenan aku kowe. Bocah lemuk saka dhuwur. Nggih, sawetawis sampun jangkep rama mewah ibu nggih. Kadang pisan sampun rawuh nggih dipun amretohi Sirat Paja pinanganten sarimpit pun arsa sowan sumungken wonten pepadanipun rama mewah ibu lumantar adicara kerabongan kawiwitan samangke. Tasik difoto. Monggo nggih. Aku semayan Mas Hendrik. Kadang-kadang aku neng ndi sampean nyang ndi. Nggih. Kadya arasa manembah mringarsaning Ibu Pertiwi Candraning. Jenang sela sekul pinunteran klapa gones apuranto Rama kula katur Kang Mas. Bombong jroning panggalih kula panjenengan sampun pun kapanggihaken nanging dereng ngaturaken sungkem ngarsaning pun Rama mewah ibu. Mugi katambiya bekti kula nggih Kang Mas. Tak tapa boran pat pujaning pun Kakang Tampanana wong ayu. Gungging panuwun. Monggo Kang Mas. Ganjiling manah dereng ngaturaken sungkem ngarsaning pun Rama mewah ibu kepareng kadherekaken monggo sowan ngarsaning pun Rama mewah ibu ngaturaken sungkem. Babar pisan ugi nyuwun pangestu mugi anggen kula lan panjenengan kebir wonten ing matyaning bebrayan agung tansah panggiha rahayu Kang Mas. Ndak galih luhur kang dadi bebudanmu ayu ndak kanthi sowan ngarsaning Rama mewah ibu. Rama bekti kula katur nggih Rama. Babar pisan kula iku nyuwun pangapunten Rama. Wiwit timur ngantos sing dewasa kula ingkang tansah asring damel kuciwanipun Rama.
dosa menapa ingkang kula sandhang menawi boten nyuwun pangapunten dhateng Rama Ibu. Lan mugi nyuwun pangestune Rama. Mugi anggen kawula kebir wonten ing madyaning bebrayan agung jinangkung Kang Maha Kawasa. Iya. Pun Rama Ibu mangestoni tak sepuro kabeh kaluputanmu. Moga anggonmu mangun bebrayan agung kita tansah pinayungan karo Kang Maha Welas ya nggih. Gumantung panuwun Rama. Kono sawana ngarsaning Rama Ibumu kang saka Caruban. Kowe njaluk sepura ya, Nduk. Inggih Rama. Daya-daya sumenjal mayang. Dubyang ngusta wadaning Rama miwah Ibu. Angles pepes kadya linolosan bebayune anggo nglumruk pindha kapuk. Sapandra cakedhik dapan dadi karkatemahan jegrek nirtugu Sinukarta. Nalika samono Siratmaja pinanganten sarimpitpun sigra kacandhak pawidanganira kawiwirwikanira pun Rama miwah Ibu. Datan kumawa ambedung tumetes sing waspada pihanampi swanipun Siratmaja manten saringgit. Mungguh punapa ta darunaning Siratmaja pinanganten sariwiganipun arsanjeng kumring pepadaning Rama miwah Ibu. Eling-eling nalika samono pun bapa ingkang minangka pangukiring jiwa raga Ibu papanipun yoga Bratanawa Candra Dasari dangunipun linarekaken wonten ing jagat padhak kinarya lestarining tumuwuh. Anugi ingkang sampun kawawa kanggo lewentah wit timur ngantos ing diwasa. Siratmaja pinanganten sarimpit ingkang tansah kanggo ginunggung pring pepoyaning kautaman mugi paniya marang bebener wedya marang kanistan. Pramila datan mokal kalmon Siratmaja pinanganten sarimpit kang ngarsanjeng kumring pepadaning Rama miwah Ibu. Nalika samono kawistara sampun paripurna genipun ajeng kumring pepadaning Rama Ibu. Pajipipun kakung paring Gunakaya pring temanten putri Siratmaja pinanganten putri sampun ngasta wujudipun klasa bangka nenggih tilam lampus ingkang sinulam suket kalanjana wijil saking Panaraga kinarya tadhaing Gunakaya kanthi kebaing pangati-ati gemilan nestiti. Siratmaja pinanganten putri nggenipun hanampi panyuntaking Gunakaya pun Raka Mas Bagus Muhammad Teguh. Daya-daya nuli KTP pun Rama miwah Ibu. Gunakaya ingkang sampun ngaturaken pinanganten putri menggah punapa ta isaning Gunakaya kacang kawak dele kawak bili kawak samu barang kang sarwa kawak menawa kinarya sarana besok tumapak wanci wantu mbubak Rama Ibu. Gunakaya katitepaken Rama Ibu namung kula Rama Ibu mbok pilih benjang wancinipun kula pun nemahe butuh kasuwun malih nggih Rama Ibu. Iya tak tampa ora-orane pun Rama ya ora nelakake menawa kowe butuh suwun maneh. Ing sesame Ah
Ayobrung kembreng ibu nika wonten dahar sampun ngasta wujudipun boga jenar sekol manten dahar walimah dahare manten anyar niku jane ping 3 saidik dibagi ngerti ya mantan wedoke pangerten ngerti nek sing lanang kedalu mergo ngono ben ditemokne saiki udan deres tirakat dheke ora mangan supaya iki pinarengan terang ben ngerti saiki terang diwakei ning ya aja diwales ngono kuwi ya nggih sarana kaping 3 Mas nggih ping 3 nggih sing pisanan sing wasin Mas nek masak dhewe heeh kok tomate kok nimburi dhewe tambah pedes nggih sawetawis wis tara sampun paripurna kaya pun ngunjuk trucuh tekan kambil ibju Datmaja manten sarimbit mengko kekudangan niku ngendikane kabeh niku wong ki ora iso arep ora percaya karo barang jari niku ora iso aku ngene iki ya nggur nerusne niku jarine para pinisepuh sesepuh ingkang sampun ngrumihini niku budaya manten anyar niku nek biyen niku ombenane pancen bener degan kambil ijo tenan sing wuh sepisan parake ngalor ngulon jari niku saiki disalini banyu asmi jarine lho omah-omah niku bendang duwe anak nggih mbok pilih ngoten ya dene wong biyen ki omah-omah selapan erung rukun kok kon dhewe anak kon ndi karo bojone wis sinok sawetawis sampun paripurna krebongan jangkep danten wonten ingkang karempit nggih lulus raharja niki nyuwun jejala paring kadang saking Sopta video foto syuting niki pripun Mas kula manut mawon jenengan nyuwun wekdal pun kandelo foto napa adicarane langsung foto riyen nggih nggih kalian foto sesarengan nggih kunjuk jenenganipun kadang pangombyong Seratmaja manten putri saking laladan Wono Asri nggih Bawang Caruban niki kula mboten nampi seratan itu catatan nggih mbok pilih monggo nggih kasuwun tumuju wonten ing sasana foto nggih sasana sungking pun pundhut gambaripun samangge kinarya tandha tresna kepareng mangaten ugi tasih makarya sareng kalian paguyuban seni karawitan Muda Irama ingkang ngandi panjenenganipun wara kadang-kadang saking laladan Caruban nggenipun foto niki nek foto niki diiringi niki nganggo request napa mboten diiringi kalih lagu napa niki kalih tembang napa nggih menawa niki lho piantune saking Caruban niki lho ketoke wanteng-anteng na
Padalang. Terus terang aku kalah, aku nek suaramu ngono. Cangkemane kuwi nek diambakne ya ora. Aku ya ora wani nek kon nandingi kaya nggonmu wis disak karepe dhewe ya. Ayo. Ndang tintekno yen. Ndang bergawe liyane. Dan. Rano telu ya oleh. Jenengan ki kok duduk. Ayo berdiri. Iki aku wayahe santai. Oh, ngoten. Alah padune pengen ngerti wong. Aku suwi lho, Jen. Suwi apa?